Ireng meneng. Apa? Tumo. Salah. Loh. Tumo ireng meneng. Salah. Jerapah menek tower. Salah. Ireng meneng apa? Karo katok aku. Apa Pak Eko? Ndak ro apa ro? Salah. Katok. Katok. Son. Yo keder Pak. Lah tapi kan meneng neng kono Kok ae. kewane nyapa biayaan teko son iki lho. Lah kewane kulaan son. Ireng putih jemek. Son. Ireng putih jemek anu. Jenang. Gitu. Apa? Lek lencung. Wah, rumah sakit. Mudune alon munggahe cepet. Jerapah menek tower. Salah. Mudune alon munggah cepet. Mudune alon munggahe cepet. Menek kambil. Salah. Apa kuwi? Umbel. Lek tirakate wong Jawa siji betah luwe, loro betah melek. Loro omah akhire lak ngono kuwi kelakuanmu. Kuwi mlebune rumah sakit ngono lho kene Pak Gonto. Tahi kok kowe. Lah iya wajane ya ora tau mangan, ora tau apa ora tau turu, ora tau istirahat loro omah goblokmu. Betah luwe, betah melek. Loro omah lah wong saiki. Lah sing goblok kowe ya. Lah nyapa to? Loro omahe penyakit paling gampang tambanane. Oh ora angel lho ngawur lambung. Gampang takono aku. Piye carane? Loro omah to? Iya. Pengen mari. Pengen. Pindah kidul omah. Maksudmu piye to Pak? Ora genah aku sih. Lah iki sing goblok kowe kok. Piye to maksudmu iki? Lah ya loro omah. Wong nek tirakat jarimu Loro omah. pengen mari. Pengen mari. Oh gak loro omah. Ha. Pindah kidul omah. Lor omah itu lumah. Enak jane tan omah truk ndasmu ora. Nesu dagelan lo nesu. Kowe ora nek nesu ngono. marai kena ludira inggil. Ludiro anggil ki apa? Darah tinggi. Kudu duwe jati diri, kudu duwe piandel, kudu kendel. Kendelmu kalah karo kewan. Lah kok iso? Kewan paling kendel dhewe apa? Ora anu Pak, apa ki jenenge tikus Pak? Salah. Bajul. Salah. Bapake Bajul. Salah. Bae. Salah. Wah, wis kuwendel lho ki ndure Bajul. Ora iso bacul iki karo nelayan wedi. Kewan paling kendel ya apa Pak? Kewan paling kendel dunyoe tumo. Lah apa enek untumoe cuwili iso Tapi kendel? paling kendel. Lah kok iso? Tumoe wani ngidek-ngidek ndase marang tuamu lho. Kowe apa wani ngidek-ngidek ndase marang tuamu? Oh iya. Rawani itu. Ora Rawani kowe. Berarti kewan paling kendel. Paling kendel tumo. Lah terus kewan paling ngayal apa Pak? Dhisik ndi manten karo dina? Manten karo dino. Iki dhisik manten. Dulu. Ora digolekno dina sik. Dhisik manten. Kok iso dhisik manten? Manten ki mesti sing pertama seneng karo seneng dadi siji. Seneng karo seneng ning tengahe tanen ning tengahe omah. Seneng padha seneng ning tengahe tanen dumadine dina Senin. Oh, seneng padha seneng ning tengahe tanen. Dumadi dina Senin. Oh, alah sejarah iki. Sejarah rada masuk iki ya. Kurang ajar wis batok. Mari ngono manten loro Manten loro. golek selo-selone ning tengahe kloso. Oh, keruntel-keruntel. Apa lho terusan? Dia keruntel-keruntel golek sela-selane ning tengahe kloso. Kuwi dumadine dina Selasa. Tak berjel iso ngantek koyo manten loro rebutan pengen ndang bubuk dumadine dina Rebo. Oh iya apik. Nek kewajibane poso ki ra mung luwe karo nglak tapi mau nahan hawa nafsu. Iki lho. Ngerti prawe? Roh prawe. Roh wis roh. Ambune nafsu iki kaya apa roh ora? Ping pindho nafsune. Wis roh. Ora mung nahan ngelak karo ngombe tapi menahan hawa nafsu. Tuwapuk lambemu tenan kowe. Kowe rumangsaku. Nafsumu lho mambune remason tok. Tak tapuk lambemu tenan kowe rumangsaku. Ampreh jelas lah aku jelasno ning awak. Aku ora roh lah ya aku ajarono. Mulane salat iki penting. Nyapa to? Nggih salat ora? Ya salat dina ning Tarweh melok tarweh apa ora? melok lho Mas. Lan dia kok karo posisimu lho nang ndi? Lah goblok ngarepe imam aku. Goblokmu nomor 1 malah ning ngarep dhewe ngoh-cengoh. Bocah ra tau tarweh kowe ketoke. Ya Allah Gusti. Ngarepe imam aku mesti iki. Ya Allah. Teko kuwe jam 7.
Wong wedok sing iso nganggo daringan pinter nyimpen kayane sing lanang. Oke. Sing gak mbok rabi sitok, Dik. Apa, Pak? Wong wedok kok sikile gede, ulune akeh. Aja mbok rabi. Lho, kuwi apik lho, Pak. Kuwi ngono banci, Dik. Oh, kuwi banci, Pak. Kuwi banci. Oh, lak ulune akeh ki banci. Pengalaman kuwi ya. Ora roh aku, Pak. Polane kuwi aku awake dhewe kudu takon-takonan, Pak. Ben ngerti wonge pengalaman ki angel. Betul. Pengalaman tuh mahal harganya. Tenan wong ora ngerti apa-apa sok diblituki, sok dihapusi ki akeh. Keblondrok. Blondrok sok suwi-suwi nun sewu, Pak. Ngene iki lak manten dituturono, diomongono, sok-sok ya ora dirungokne. Ora sing dirungokne. perlu diomongi, sing perlu dituturi ki ya manten sing lawas-lawas. Lawas. Manten lawas iki kandhanane angel-angel. Angel-angel wong lanang iki pokoke nggae iki lho, paugeran eling lan waspada. Eling Ning omah duwe bojo waspada. aja nganti konangan.